Dek no sidek mas, sepintan mas, dek no sidek. Dek no, dek no, surak kuat ini suarane. Do, no, tong, tong. Jajal diangkat no sidek saja. Do, ayu. Semua tadi mas ya. Pujaning ati iki nyandak ora iki ngono yo yo candak ayo ini wong nandang asmara tutukno tata tutukno nduk sakno. Ada bagian dewe, aku ora iso mas. Sampai cepat, aneh kok. Langsung aja, sumpah yakin gak nyanda. Wes ora nyanda, aku daripada pedot dalan glorok diguyu wong semene aki. Ayo, apa ngajar wong yang kok aneh-aneh? Ayo, sumpah ora nyanda bu, nuwun sewu niki. Wes ora nyanda langsung mawon, mas. Oh, suara koret-koretan bu antem no kayaknya, langsung. Siap the best pokoknya. Semoga Kang Mas. Janjane iki janjane rumbeng iki ngajar awak-awak dhewe. Iya Mas, tenan. Asli. Lah wis swara koret-koretan kon nyanyi langgam iki padahal nadane iki cendhik opol dhuwur. Iya. Heh. Doangeten sing angkat sapa? PMM. Mbok saiki aku sithik apa ya Allah Gusti. Ora ana gogoro kon nyanyi langgaman banget. Nek ana mangane ora tawa-tawa nek ana nyanyi ngene kan ngekekno wong. Seneng aneh kan gulek no gon gono gue, moga langsung ke mawon diajeng. Selamat, selamat. Nalika nih, angkat gue mas, suaraku gak canda loh. Don ke sedek ayo. Nalika adera jalan. Angkat sih mas, wis kena suara koret-koretan kaya dikai langgam. Nalika ni ro ing dalu
hatiku lama menesiro wong bagong. Ayip nanti mati ora bakal bali. Sama ini roda kena-kena ya. Sebagai kader coba tempat tamu ya dan kehormatan pamudutan wonten Kidam Sari Dita Koridra ini asmara kang bakal liwati. Tenane sinten sing litane lungo semono janji prasetyane kang ati. Jangan lode bojo songo tek kabeh ajur aku mati ning mitra rinoso karoso rasane ayo kanca kene mena wong kirar samudra ora ilang mamanise aduh dadi ati selawase nalikane roe telu ati gaspol de terus rasa.